Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun sewu dumateng asanipun para bini sepuh, para sepuh ingkang tansah kula berteni. Langkung-langkung dumateng ingkang pinantuing pakurmatan Bapak Jatmiko Budi Santoso miwah keluarga ageng calon pengantin kakung. Dumateng asanipun Bapak Widodo miwah keluarga ageng calon pengantin putri lan para tamu Bapak putri ingkang tansah kula bekten. Linambaran pamuji miwah syukur puncuk wonten ngarsa dalem Pangeran ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng paring nugraha dumateng kula lan panjenengan. Satemah wonten ing wekdal injing menika saged manunggal wonten papan krikit. Injing wonten ing Grasarina Vidi Jalan Magelang kilometer 8 Ngayogyakarta Hati Tingkat Sabala Mesren tumapa ing adicara ingkang sepisan lum tinampen calon pengantin kakung Dimas Abhiseka Syawara Sundara Pantea Dewa miwah srana pringset kalajengaken upacara ijab kabul calon pengantin kalih tansah Rahma miwah Dimas Abhiseka Syawara Sundara Pantea Dewa. Wonten ing wekdal injing menika samangkih kasuwun amendar pangandikan Ijawit amanipun Bapak Jatmiko Budi Santoso miwah Ibu Diah Pratiwi Damayanti. Semoga katur dumateng ngarsanipun Bapak Tata Indriana. Semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung samawana putri ingkang luhur ing budi kasugengan saha ing nugrahani Gusti ingkang Maha Agung, mugi kajiwa kasrira dumateng ing panjenengan sami. Salajengipun kula nyuwun pangapunten dene kula paripeksa anggempal kamardikan panjenengan sedaya. Saperlu kula matur ing ngarsanipun Bapak Widodo
sekalian wekdal punika kula kadhawuhan dening rai kula Jatmiko Budi Santoso. Bapak Widodo ingkang kula hormati, sepindhah kula ngaturaken salam taklimipun Bapak Jatmiko Budi Santoso kanthi pepuji mugi-mugi Bapak Widodo sak keluarga tansah pinaringan kanugrahan dening Pangeran Satemah Ambabar Wilujeng dumateng panjenengan lumeber ing sakdayanipun. Kaping kalih sowan kula menika hanetepi pirembagan ingkang sampun kapengker dening para-para ingkang samya badhe bebesanan inggih menika sadyanipun Bapak Ibu Jatmiko Budi Santoso ingkang ngajak bebesanan kalian Bapak Ibu Widodo kanthi badhe mawakramakaken Nimas Hayu Kansanida Rahmat kalian Bagus Abiseka Isyawara Sundara Pandya Dewa pramila nuhuni adat tata cara Jawi kula ngaturaken kubur rampilipun majemukan srah-srahan sanggan kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Ibu Widodo pangajap kula mugi Bapak Ibu kersa nampi isungsung kalawatu kanthi mardikaning penggalih. Mugi boten kapriksan saking aji pangaosi barang nanging saking karsa tulusipun Bapak Ibu Jatmiko Budi Santoso minangka sarana rumaketing anggenira samya arsa bebesanan. Kaping 3 kula kinanten ruang sawetawis kadhawuhan nyuwanaken calon pengantin kakung pun Bagus Abiseka Isyawara Sundara Pandya Dewa ingkang sampung sarbak badhe jejodohan kaliyan Roro Kansanida Rahma putri Bapak Widodo. Dinten punika anggen kula nyuwanaken calon pengantin kinanten Mas kawin awujud pirantos salat ingkang punika kaparenga nampi. Dene wonten kekirangan Bapak Jatmiko Budi Santoso sak keluarga nyuwun agunging pangaksami. Saklajengipun kalempahanipun dawuhipun panganten sumangga sumanggaaken dumateng panjenengan sak keluarga. Minangka panutup ing atur mbok menawi wonten atur kula ingkang kirang prayogi sarta boten meranani penggalih panjenengan sesami kersa nguberaken samudra pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumunten dipun tanggapi penyan Bapak Hendro Cahyono injil asmanipun Bapak Widodo Iwah Ibu Siti Yuliati. Kepripun sumangga dumateng Bapak Hendro Cahyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Sampun kinten ingkang tuhu kinurmatan Bapak Jatmiko sekalian telah keluarga sampun pinarak wonten ing mriki menapa ingkang dados pigatos gati sampun kabebewaken. Dene pangandikan ingkang sepisan panjenengan Bapak Jatmiko ngaturaken salam taklim katur panjenengan Mas Widodo dalah keluarga. Pramila saking menika kula minangka suri sareng saking panjenengan Mas Widodo salam taklim panjenengan kula tampi kanthi supurnaning penggalih lan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ombo kali panjenenganipun Bapak Jatmiko
ing ajeng ngaturaken serah-serahan uburake minangka tata jangkep ijab kabul. Pramila kula ugi menapa suri saking panjenengan Sudodo ngaturaken rasa syukur panuwun lan atur jazakumullah khairan katsiran. Ini jangkep kaping 3 Bapak Jatmiko ugi masrahaken calon putra pinanganten kakung sesilih bagus Abiseka Isyawara Sundara Pandiadila ingkang samangke kasuwun enggal kadhawaken kaliyan Limas Ayu Hansanida Rahmat. Munggah pasrah panjenengan kula tampi kanthi syukur naning penggalih. Kang Mas Widodo sakeluarga namung nyuwun pandonga mugi-mugi lampahipun ijab kabul samangke tulus raharja lebih saking sedaya rubido. Kang Mas Widodo namung ugi nyuwun agunging pangapunten kula menawi kathah kalepatan anggenipun nampi panjenengan lan kula ingkang adipoten ing mriki kula menawi wonten syukur sita ingkang nerak paugeran lan parama sastra ingkang boten trep kaliyan basa ingkang lumantar wonten mriki mugi panjenengan sedaya kersa jebol tanggak samudra pangsami mekaten wasana billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء
نسبا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وجعلنا للمتقين إماما صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالاجتهاد والاعتصام بحبل الله المتين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبده وإياه نستعين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن
في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Bapak Ibu hadirin, marilah kita bersama-sama membacakan istighfar 3 kali berturut-turut, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dilanjutkan membacakan syahadat 1 kali saja untuk memperbaharui keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo kula terakan. Astaghfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihim biihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Abiseka Isyawara Sundara Pandiadewa bin Jatmiko Budi Santoso, saya nikahkan dan kawinkan saudara dengan Hansanida Rahma, putri kandung saya, dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas seberat 7,8 gram tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Hansanida Rahma binti Widodo untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut tunai. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Tuhan yang maha menguasai alam semesta. Hari ini hamba-Mu Abiseka dan Khansa berupaya untuk menjalankan syariat-Mu, menikah sesuai dengan syariat-Mu, Ya Allah. Oleh karena ini adalah sebuah kepatuhan dan peribadatan kepada-Mu. Terimalah ibadah ini sebagai ibadah yang mulia dan Engkau akan balas dengan berbagai kebaikan, mengumpulkan segala kebaikan yang terserat di antara keduanya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, anugerahkan kepada keduanya kemampuan untuk memunculkan rasa cinta, baik berbentuk lahir maupun batin, mawaddah dan rahmah. Ya Allah, andai pun ada hambatan, gangguan, tantangan dan ancaman dalam keluarga baru ini, maka berikanlah kepadanya kemampuan untuk melewati dengan sebaik-baiknya. Engkau yang maha berkuasa
alihi wasallam wa barik wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
ingkang dadosan saking gedang Raja Ayu. Gegadanan mugi manggih Raharja nemu Rahayu tumpaping pengantene mangke. Gedang setangkep manunggal nyawiji wonten lawe menang pilih. Ilahing anggih punika warnanira gra sarena vidi ingkang kinarya panti wiwangga dawuh pingrisan penganten kekalih Dimas Rorokan Sanida Rahma Lumangsa tumuju wonten ing papan ingkang sampun tinata ingkang hangastosa tangkal Matapi Jayadaru wit pangayoman wit karahayun bilih penganten ing mangke murid kentasal wiring Sukerta saengga mahanani gesang bebrayan mangke panggilan mulya atut runtut datan ingkang saripma minara sastra. Ing pangdulu Caturnetra Sidra babar ras terjadi manah kumlawe astanira sarwi ambalang gantal. Mulo gantal inggih menika suruh ingkang linting tinang slalayonan suruh lumah lawan kurpi sinawang siji rupane giding padha rasane. Paripurna ambalang gantal. Penganten putri ingkang ngawulinganipun garwa ingkang sampun kepareng juwangkah padaning penganten kakung mungguing Ratu Padha tanggaping sasmita penganten putri Sigra sesuci sang ampiyanipun ingkang garwa kanthi sekar Adi Pancawarna tirta lan bangkit urip lan panguripan banyu kang kinane lambanging kawruh lan ilmu kembang sawan mugi penganten tansah dipuntun budi pekerti kautaman sekar Adi Pancawarna Pancawilan 5 utawi gansal warna sampun hamastani wujudipun sekar mugi anggenipun nindakaken wajiban kagem putri ingkang arsa mamut bale wisma tansah linambaran manembah Gusti Kang Maha Hayu sesuci amparanipun sampun kepareng paripurna panjenengan kakung ingkang abiyatun deripun jebul ingkang garwa ateges panjenengan kakung badhe tancap tanggel jam gesangking bebrayan Palakrana Jursung Bogotomo ingkang mandhegan tumapaing hasil pangirisan penganten Ibu Hajah Lis Adang Pratiknya ingkang sampun tepat gantopunan anti gumumbe pratang nganten kalih nulya kabonceng tibing pantol pecah saknalika subuh manggure kang sampun kepareng atur sasmita tumapaking hati cara kirap penganten ing ari kang ganggo kinurmatan ganti podose
kang parkangan rasaning rasa pangrasa lir suntuling Anggi punika warnanira Grasana Vidi Jalan Magelang kilometer 8 Yogyakarta ingkang kinanepati Wibowo pingrisan panganten kekalih Dimas Rohan Sanidarahma Dimas Abhiseka Isyawara Sundara Pandya Dewa Kawistara Sang Subo Manggala hanuntun kiraping panganten tumuju Damparinegara Raden Mas Kevrevianto kanthi cakra prabawane sumangkah anglir tunjung andelahi angasta pedhalingan ingkang tinupakaken wonten ing pandhangan inggih kanthi tansah kepareng suka sasmita sumangkah lalu petang wonten madyaning gesang bebrayan kanthi manggih widodari ing sabdika nanti Basuki Rahayu ingkang wonten sakingkira Sang Subo Manggala ingkang minangka mustikaning gati panten kekalih panten putri Jengkan Sanidarahma Biwak panten kakung Dimas Abhiseka Isyawara Sundara Pandya Dewa putri medal jangkeping tansah kekanten reruntuhan datang ingkang sakring penganten putri kekalih ingkang nyawiji anak kecunduk wulan tumanggal tinaretes inten lan balean ebah-ebah kinarya lumaksana sansaya hambing wisulistyanira panganten putri ingkang kekanten reruntungan kelayan ingkang garwa iji panganten kakung damyak saking keluarga ingkang sampun kepareng bumiri kiraping panganten tumuju Damparinegara papan ingkang sampun tinata kanthi permati Subo Manggala sampun parpur ngentasi karya tumunten atur palaparan dhumateng panganten kekalih Wiwak Rama lan Ibu Bocoro Grawin Bendera sampun pun para bendera Bantal Pasir paripurna angentasi kaya Sang Subo Manggala Buddha Sarjuruju pujadengan dumateng panganten kekalih makaten padas paraning driya seger
sumyah sumrambah wong sak omah seger sumyah rasane wong omah-omah. Bilih pengantin kakung ingkang balitan sak paring dono uga miwah wastro. Dono uga miwah wastro ingkang sampun kaparingan timah ingkang garwa. Wonten penanganing guna kaya ingkang wonten kacang kawak beli kawak ingkang abot dadya cedhak ingkang cedhak dadya tansah semangat. Wonten arta receh ingkang alit kawajibipun kinalih pepilih bilih wonten wonten ageng datang imantaran saking alit wonten ageng datang saking alit wonten kamoyan datang imantaran loro lopo wonten gesang datang imantaran ingkang lomo miwah ibu wonten growing ingkang sampun katuraken dinamika ibu kanthi dipun mundheliken imaden singset raket datang wonten ingkang manebel kinalih palembang bilih panganten putri kanthi mangke anggenipun kersaken kaya panipun garwane tansah gemi pasti bisa pingati. Seko umat bawarni jenah kinalih lambang kamulyan miwah kabagyan rampak dan ulang ati burih penasih anapi papasten jodoh sekol ki kepel ngantos 3 kepel diri pengantin kakung pamripun kanthi padet seraket wonten datang wonten ingkang gagal tiga golong gilik gelem sekolah sampun kapangaken tinampi garwa tumuntun kandhahar karasosaken wonten raos manis wonten raos pahit wonten raos gede kinarep pilih-pilih gesang wonten Imam Joko wonten kapulutan tansah kita sesaran gesang begadang promo sesaran panunggal ngaji nambut cilangan rami kekalih jer campur dados batik pangembati kang luwih titik kekalih nyamiji jagi di tumrap diri tiwak kula waktu tumunten muncul sesaran tirta ingkang penting jika kita sak peningin tolong peningin panah paripun menuju sesaran tumunten pengantin mangke arso buat sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama miwah ibu sumur pemrih ingkang Rama miwah ibu enggak wonten sanjenging ingkang Rama miwah ibu enak pun jemput-jemput batol danane
sarwa sumembah ing jengku kanan lan kiri sinarkan nenging cipta rumasuk ing sanubaryanipun untanipun Dyastama saking ingkang Rama miwah Ibu. Ganti